Titin Srikandi sing ayu dhewe. Oh. Yuk. Oh. Dek nganggo banteran HS tenan awak penak ngono. Nggih. Umpami sanes HS tenan Dik. Bah rekoso Glorok. Iki mijal saking pundi to, Mas? Bogorejo Dik paketan kok. Oh, paketan. Murah meriah. Oh. Nggih. Iki kados angsuran ngoten niku. Berapa? Nek masalah nominal nggak tahu saya. Tapi bisa dicicil yang Bisa. pasti. Yang penting bisa diangsur. Yang bisa diangsur. Nggih. Mungkin Pagi siang pagi malam. siang malam. Yuk. Luar biasa niki. Berarti esok masang sore bayaran no. Walah. Upami jenengan boten perso di injing wau saged persani lewat Mustika. Oh nggih, Streaming. mangke Nah. nggih. Nggih, jenengan ketik mawon alamatipun teng Facebook Mustika. Plural. Mustika itu muncul. alamat domisili sekarang di mana Enggak ya? nama username. Enggak, saya tidak takut nama username. Domisilinya sekarang di mana? Oh, domisili Begancing. Wis pindah tempat apa urung? Sampun. Mongko Kang Mas katresnaku. Oh, esok.
Jane piye to? Sithik wae lho ora apa-apa. Iya bocorane sithik ya. Iki rahasia pabrik apa rahasia ilahi? Aja ngono to. Iki gak wani ya. Iki ya ora apa meneh. Nggih kadang sengkuni meneng ae nggih. Kandel Kok mawon. sengkuni lho Mas. Ndekne iki kok entuk kok kono entuk kok kene ya Mas. Ya aja ya. Nek iso ya telu. Lho kok telu? Gede. Oh, semua masuk Nggih gitu ya. kabeh pikantuk. Aku wis masuk to Mas danane. Sampun. Nggih matur sembah suwun nggih. Sesuk Cair. Alhamdulillah wis entuk cairan. Mongko Kang Mas katresnaku. Yuk. Tasih sinarep Mbak Titin Sri Kandi ing wedale katase hanjenengi Parga.